tresnaku iki ora mati, tresnaku iki ora sampai guys. Guys, ya sampai tekan ini jalan apa guys? Itu gunung bakar guys, jalannya nanjaan ini guys. Kedudukan arupi kesenian Jawi saking paguyuban keluarga ageng sandiwara ketoprak sida dadi budaya ingkang dipun pakarsani déning Bapak Sukaryanto saha kawengku déning Ibu Morti Sulas ingkang injil saking dusun Ngeter Desa Kacangan kanthi sekretariat dusun Kopen Desa Ngumbul Kecamatan Todanan Kabupaten Blora Mustika. Pagyaran ing wekdal siang nika makarya sareng audio Jaki Sound System saha kasiaraken live streaming THJ HD Pro. Sasampunipun panjenengan sami mirengaken uyon-uyon Wonosuka saha hampir sami tarikadho pinakani pawiyanan kaparwa badhe hangaturaken kapireng mulai gamelan Kiai Palubangsa saking keluarga pengrawit Mudilaras Semunggal ingkang dipun sesepuh dening Bapak Wijo Mulyono ugi Pranoto Busana kaya dening Y Amel Pakrakatepun Bayu Haji pangertanipun cariyos sutradara utawi Dewan Dalam kasta dening Bapak Wisnu Sutaryanto. Ing wekdal siang menika sengaja badhe beber cariyos ingkang sampun karinake di Dewan Dalam. Ayo niki sejarah Kraton Purwokencana dumawah seri perangan Sirnaning Angkara. Sepidah malih sejarah Kraton Purwokencana dumawah seri perangan Sirnaning Angkara. Ewon dene para paraga ingkang badhe nggesangken cariyos sepindah anggambaraken Kadipaten Kendha Bumi. lokasi di desa ndi ki mau ngali ya. Gunung Panti
berlokasi di Desa Gunung Pati, kurang Kecamatan Gunung, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Nah, ini ada aneka kuliner. 2 putri bos, gak boleh cantik sekali, laris, mudah-mudahan laris sukses. Aneka kuliner. Mudah-mudahan laris bos, pinaringan sehat walafiat. Ceca Tayu. Lokasinya di sini, tempatnya nanti malam sementara masih di sini, wilayah untuk pedagang. Monggo dilarisi. Kalau mungkin ketemu ini jualan mainan, nah ini mainannya sangat indah. Grup Konco Dewi, Konco Dewi, monggo. Terima kasih. Bentar mau gini.